Bismillahirrahmanirrahim. Babu taurisi turi maka tau tawi iki ku pamertelake kena den warise piro-piro omah ana Makkah wa bayi halan adil turi Makkah wa syiro ihalan tuku turi Makkah wa ananna salan teman suhune menungso fi Masjidil Haram yang dalam Masjidil Haram iku sawa un podo khosotan hali tertentu rikaulihi krono dawi Gusti Allah Ta'ala rupane innal lazina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal Masjidil Haram innal lazina teman suhune wong akeh kafaru kang kufur sopa al-lazin wa yasudduna lan nyegah sopa al-lazin an sabilillahi saking dalane Gusti Allah wal masjidil lan masjid al-haram ikang mulia allazi rupane masjidil haram ja'alna kang dadiake sapa ingsun hu ing allazi linnasi kedue menungso sawaan ingkang padha sapa al-akifu wong kang netepi fihi ing dalem allazi wal batilan wong kang teko wal batilan wong kang teko bawan utawi sopane wong iku yurid ngarepake sopaman fihi ing dalem allazi Masjidil Haram bi ilhadin kelawan melempeng bi dulmin kelawan nganiyoyo nuzik mongko ngicipake sopa ing sunhu ing man min azabin saking sikso alimin kang larake hadatsana sopa asbahu kola ahbaroni sopa ibn Wahbin an Yunusa an ibn Syihabin an Aliyib bin Husainin an Amr bin Utsmanah an Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhu anna utaman stuhune Usamah iku kala dawu sapa Usamah ya Rasulullah aina ing dalam andi tangzilu leren sapa tuan fidarika ing dalam omah tuan di Makkah ta ing dalam Makkah pakola monggo dawu sapa Kanjeng Nabi wa hal taro wahal tarukalan ono to tinggal sopo akilun akil min riba in saking panggonan audurin utawa piro-piro omah wakanalan ono sopo akilun iku warisa mare sopo akil abatolibin ing abatolib huwayo akil watolibun lan tolib walam yaris lan ora mare su ing Aba Talib sopa Ja'farun wala Aliyun radiyallahu anhuma syai'an ing suwici-wici lianahuma krono teman setuhuni Ja'far lan Sayyidina Ali iku kana ono sopa Ja'far lan Sayyidina Ali iku muslima ini kang muslim karuni wakana lan ono sopa Akilun wa Talibun iku kafir ini kang kafir karuni wakana mongka ono sopa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu iku yakulu dawu sopo Sayyidina Umar layarisu ora kena maris sopo al-mu'min wongkang iman al-kafiro ing wongkafir kola dawu sopo Ibnu Syihabin wakanulan ono sopo ulama iku yata awaluna nakwili sopo ulama kaulallahi ing dawu Gusti Allah Ta'ala rupani innal lazina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah innal lazina teman seturi wang akeh amanu kang iman sopa al-lazin wahajarulan hijrah sopa al-lazin wajahadulan perangan sopa al-lazin biamwalihim kelawan piro-piro bendone al-lazin wa angfusihim lan piro-piro awai al-lazin fisabilillah ing dalam dalane Gusti Allah wal-lazina lan wang akeh awaw kangung seake sopa al-lazin wa nasorulan nulungi sopa al-lazin iku ulai kau te mengkono-mengkono al-lazin iku ba'duhum utai setengah ulaik iku awliya ubatin piro-piro kekasih setengah kang meneh al-ayata babu nuzuli nabi utawi iku pamertela akila rene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah taing dalam Makkah hadasana sopa abul yamani akhbaruna syu'aibun ari zuhri yikola dawu sopa zuhri hadasani sopa abu salamata anna abba hurairah radhiyallahu anhu iku kola dawu sopa abba hurairah kola rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina arota ing dalam mangsane ngerasa ake sopa Kanjeng Nabi kuduma Makkah ta ing nekani Makkah
Mangziluna utawi gun leren kita gudan ing dalam dino sesok insya Allah iku bi khayfi bani kinanata ing dalam tanah khayfi kopilah bani kinanata aisu takosamu ing dalam tinggon sumpah-sumpahan sopo kufar alal kufri ing atasi kufur. Hadasana sopa al-humaytiyu, hadasana al-walidu, hadasana al-awza'iyu, kala hadasani sopa az-zuhriyu, an-Abi Salamata, an-Abi Hurairah radiyallahu an. Kala da'u sopa Abi Hurairah, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minal ghaddi saking tino seso, yauman nahri ing dalem tino riyo nahar. Bahwa halayu tawi kanjeng Nabi kubi minna ing dalem tanah minah. Nahnu tai kita iku naziluna piro-piro kang leren godan ing dalem dino sesuk bi khayfi bani kinanata ing dalem tanah khayfi kopilah bani kinana haitsu takosamu ing dalem tinggon sumpah-sumpahan sopo kufar alal kufri ing atase kufur yakni ngersake sopo kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono khayfi bani kinana al-muhasoba ing tanah muhasob wazalika utai mengkono-mengkono takosamu alal kufri iku anak Quraisyan teman seduhuni kaum Quraisy iku kinana talan kinana iku tahalafat sumpah-sumpahan sopo Quraisy lan kinana ala bani Hashimin ing atasi bani Hashim wa bani Abdul Muttalibi au bani Muttalibi ala yunakihu egyento ora nikah-nikahan sopo Quraisy lan kinana hum ing Bani Hashim lan Bani Abdul Muttalib wala yubayi ulan yento ora akut be sopo Quraisy lan kinana hum ing Bani Hashim lan Bani Abdul Muttalib hatta yuslimu sehingga masrahaki sopo Bani Hashim lan Bani Abdul Muttalib ilaihim maring Quraisy lan kinana anabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqala lakdawu sopa salamatu an Ukailin wa Yahya ibn Tuhaki anil Auza'i akhbarani sopa ibn Shihabin waqala lakdawu sopa Ukail lan Yahya Bani Hashimin ing lafad Bani Hashim wa Banil Muttalibi kala dawu sopa Abu Abdillah Banil Muttalib utai Banil Muttalib iku asbahu luweh memper maring bener Baku kaulillahi utawi kikubah mertilake dahi Gusti Allah Ta'ala rupane wa izkola lan ing dalam waktune dawuh sopa Ibrahim Nabi Ibrahim Robbi duh pengeran ingsun ij'al mukin dati ake tuan hazal balada ing ikilah negoro aminan ingkang sentoso wajinub lan mugi ngedohake tuan ni ing ingsun wabaniya lan piro-piro anak ingsun anak Buddha ing yanto nyembah sopo kita al asrama ing piro-piro berholo Robbi itu pengeran ingsun inahuna teman setuhuni asnam iku adlalna nyasarake opo asnam kasiron ing wong akeh minan nasi saking menungso paman mongko utai sabane wong iku tabi'a anut sopo man ni ing ingsun fainahu mongko teman setuhuni man iku min ni saking golongan ingsun paman utawi sabane wong iku aso duragani sopo man ni ing ingsun fainaka mongko teman setuhuni tuan iku gofurun zat kang akeh ngapurani rohimun tur zat kang ulas Robbana do pengeran kita ini teman setuhune ingsun iku askantu manggonake sapa ingsun min zuriyati saking zuriyah ingsun biwatin ing dalem jurang wairi zizar ingkang ora duweni kukuan inda baitika ing dalem sandinge betuan alha almuharrami kang den mulyaake Robbana duh pengeran kita liuki musupoyo jumenengake sopo zuriyati as-sholata ing sholat waj'al mongko mugi dadi ake tuan af'idatan ing piro-piro hati minan nasi saking menungso tahwi hale demen opo af'idah ilaihim maring zuriyati al-ayata
babu kaulilahi utawi kiku pamertelake dai Gusti Allah Taala rupane ja'ala dadi age sapa Allah Gusti Allah al-Ka'bah ta ing Ka'bah al-Baita ing bait kedue Gusti Allah al-Haroma kang mulya kiaman ingkang jumeneng linasi krana menungso wa syahro lan wulan al-Haroma kang mulya wal hadiyalan hayawan rupa wal kola idalan piro-piro kalung dalika utai mengkono-mengkono ja'alallahul Ka'bah ta'ilah ikuli ta'lamu supaya waruh sopo siro kabe anallaha ing teman setuhuni Gusti Allah iku ya'lamu mudaneni sopo Gusti Allah ma'ing bergoro bisa ma'wati ing dalam piro-piro langit wa ma'ing bergoro fil ardi ing dalam bumi wa anallaha lan teman setuhuni Gusti Allah bikuli syai'in kelawan sekabiani suwici-wici ku alimun zat kang mudaneni. Haddatsana Sufyan ibn Abdullah, haddatsana Sufyan, haddatsana Ziyad ibn Sa'din an Az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Amin. Ari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sopan Nabi yukharibu ngerusakake al-Ka'bah ta ing Ka'bah sapa zu suwai kota ini wong kang duweni kental cilik loro. Wong kang duweni kental cilik loro minal Habasyati saking kaum Habasyah. Haddatsana Sufyan Yahya ibnu Bukair haddatsana Laitsu an Ukailin an Ibnu Shihab bin Urwah an Aisyah radhiyallahu anha. Wa haddatsani Sufyan Muhammad bin Muqatil qala akhbarani Sufyan Abdullah huwa utai Abdullah iku ibnu Mubarak. Qala dawu Sufyan Abdullah akhbarana Sufyan Muhammad bin Abi Hafsata an Az-Zuhri an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha. Qala dawu Sufyan Aisyah kanu ana sapa kaum iku yasumuna poso sapa kaum Asyura ing dalam bulan Asyura qabla ayyufrada ing dalam sadurunge yen to den fardhuake apa Ramadanu Ramadan wa kana lan ana apa Asyura iku yauman dina tustaru kang den selambuni kang den selambuni fihi ing dalam yaum opal Ka'bah tu Ka'bah falamma faradu mongko ing dalam semangsane merdoake sapa Allah Gusti Allah Ramadana ing Ramadan tola mongko dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mat utawi sabare wong iku sya'a karup sapa man ayyasuma ing yento masani sapa man hu ing Asyura waliyasum mongko becik masani sapa man hu ing Asyura wa man utawi sabare wong iku sya'a karup sapa man ayyatruka ing yento tinggal sapa man hu ing saumu Asyura waliyatruk mongko becik tinggal sapa man hu ing saumu Asyura. Haddatsana Sufyan Ahmad, haddatsana Abi, haddatsana Ibrahim anil Hajjaj ibn al-Hajjaj an Qatadah an Abdullah ibn Abi Utbah an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an. Amin. Ari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi la yahu la yuhajjana yakti den haji ni temen. Opal baitu baitullah. Wa la yu'tamaruna lan yakti den umroi temen apa bet pada khuruji Ya'juj ing dalam sakwise metune Ya'juj wa Ma'juj jalan Ma'juj taba anadhu ing al-Hajjaj sopa abanu wa imronu angkota data wa kola ladawu sopa abdurrahmani an syubata kola ladawu sopa syubah latakumu ora jumeneng apa saatu kiamat hatta layu hajja sehingga ora den hajini apa al-baitu baitullah wal awalu tawi hadis kang awal iku aksaru luweh akeh sami amit dengan sopa Qatadah tu Qatadah Abdullah ing Abdullah wa Abdullah lan Abdullah Aba Sa'idin ing Aba Sa'id babu kiswatil Ka'bah diutawi iki kuba mertela ake kain selambune Ka'bah kain selambune Ka'bah. Haddatsana Sufyan Abdullah ibn Abdul Wahhab haddatsana Khalid ibn al-Harits haddatsana Sufyan Wasilun al-Ahdabu
Anabi wa'ilin koladau sopa biwa'il ciktu teko sopa ingsun ila syaibah damaring syaibah wahadda salah cerita di na'ing kita sopa kobiso tuko biso hadda sana sopa sofyanu anwasilin anabi wa'ilin koladau sopa biwa'il jelas tu lunggu sopa ingsun ma'a syaibah dasar tari syaibah alal kursi yang atasi kursi kil ka'bah yang dalam ka'bah pakola mongko dawuh sopo syaibah lakot jala sayakti teman-teman lunggu hazal majli sayak ikilah palungguan sopo umaru sayyidina umar radiyallahu anhu pakola mongko dawuh sopo sayyidina umar lakot hamam tu yakti teman-teman najo sopo ingsun ala ada ing yanto ora tinggal sopo ingsun fiha ing dalam ka'bah sopro a sopro'a ing emas wala baido alan seloko perak ila kosamtu angin andung sopo ing sunhu ing sopro lan baido kultu ngucap sopo ing sun ina sohibaika teman setuhune konco loro tuan ikulak biaf ala orang lakoni sopo sohibaika wala dawu sopo sayidina umar huma utawi sohibaika iku almar'an di awa-awaan loro awa-awaan loro atadi kang anut sopo ingsun bihima kelawat mar'ani babuhat milkabati utawi iki coba mertela ake rubuwe kabah kola dawu sopo aisyatu radiyallahu anha kola dawu sopo nabi sallallahu alaihi wasallam yagzu merangi sopo jaisun bolo perang al-ka'bah dari ka'bah payuh sabu mongkoden amblesake sopo bihim jaisun hadasana sopo amrun ibnu aliyin hadasana sopo yahya ibnu sa'idin hadasana ubaidullah ibnu ahnazi hadasari sopo ibnu abi mulai kata ibnu abbasin radiyallahu aduma ali nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sopo kanjeng nabi kaandi kaya-kaya temen setuhune ingsun iku bihi tetemu kelawan wong kang jebol ka'bah aswada halikang ireng abhaja halik kang gumedi halekat gumedi yakla'u bedol sopo wong kang jebol ha ing ka'bah hajaron kelawan watu siji hadasana sopo Yahya ibnu Bukairin hadasana laiku an Yunusa an Ibni Syahabin an Sa'id ibn al-Musayyabi an Abu Hurairah radhiyallahu anhu iku kala dawu sopo Abu Hurairah kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukharribu merusakake al-Ka'bah ta'i Ka'bah sopo Zuswai kota ini wong kang duweni kentol cilik loro minal habasati saking kaum habasah babu mau tawi kikubah berjelaki berkoro zukirokan dan tutorokomah ilhajari ing dalam watu al aswadi kang irem hadasana sopa Muhammad ibn Kathirin ahbarana sofyanu anil abasi an Ibrahim an Abi Sibni Rabi'ata an Umar radiyallahu anhu anahu teman setuhuni Sayyidina Umar iku ja'a teko soko Sayyidina Umar ilal hajari maring watu al aswadi kang ireng pakobala nuli nucuk nuli ngambung soko Sayyidina Umar hu ing hajar aswad pakola mongko dawuh soko Sayyidina Umar ini teman setuhuni ingsun iku alamu ngawarwi soko ingsun anaka ing teman setuhuni siro iku hajarun watu la tadru ora melarati sopo siro wala tanfaulan ora manfaati sopo siro walaula adilan lamun taurauna teman setuhuni ingsun ikuro'a itu ningali sopo ingsun an nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam
yukok bilu haling ngambung sopo kanjeng nabi ka ing sira makobal tumangka orang ngambung sopo ingsun ka ing sira babu iki lakil baiti utawi iki ku pamerdelake ngancing baitullah ngancing baitullah wayu salilan salat sopo manki ayi nawahil baiti ing dalam endi-endi ne piro-piro penjajahane baitullah sya'a karum sopo man hadasana sopo kutai batu bunuh sa'idin hadasana laisu adem nisya bin an salimin an abihi saking popone salim anahu temen suhne abihi kukola dahu sopo abihi dahkola manjing sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal baita ing baitullah huwa yo kanjeng nabi wa utama tu bunu zaidin wa bilalun wa usma tu bunu talhata fa'azlaku mongko ngancing sopo kanjeng nabi ilah alaihim ingata siawak diwini kanjeng nabi ilah falama fatahu mongko ing dalem semangsane buka sopo kanjeng nabi ilah kuntu mongko ono sopo ing sun iku awak iku awalaman kawitane wong walaja kang manjing sopo man palagi tumongko tetemu sopo ing sun bilalan ing bilal pasal tumongko takon sopo ing sun hu ing bilal hal sholat ono to sholat dihi ing dalam baitullah sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam kola dawu sopo bilal na'abiyo bainal amuda ini ing dalam antarane soko loro al yamaniya ini kampung so yaman karune babu sholati utawi iki uba mertelake sholat il ka'bah yang dalam ka'bah hadatana sopa ahmad ibn muhammadin ahbarona abdullah ahbarona musa ibn ubata an nafiyin ali bin umar radiyallahu anhumah anna utaman suhuni ibn umar iku kana ono sopa ibn umar iku izadah kholah ik dalam nalikane mancing sopa ibn umar al ka'bah taing ka'bah masya mongkolumaku sopo ibnu umar kibal wajhi maring arah arai wajah hinayat hulu ing dalam mangsane manjing sopo ibnu umar hoyaj alulat dati akih sopo ibnu umar albaba ing lawan kibalat dohri maring arah arai geger maring arah arai geger yamsi hali lumaku sopo ibnu umar hatta yakuna sehingga ono popanggonan apa panggonan bainahu ing dalem antarane Ibnu Umar wa bainal jidari lan antarane tembok alladzi kibala wajhi kang tetep maring arah-arah wajah Ibnu Umar iku kariban kang parek min salasati adru'in saking telu piro-piro ziro bayu salim mongko sholat sopo Ibnu Umar ya tawahko hale nemen-nemen nih sopo ibnu umar al-makana ing panggonan alladzi akhbarokan ahwartahu ing ibnu umar sopo bilalun bilal anna rasulullah ing teman setuguni kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku sholat sholat sopo kanjeng nabi fihi ing dalam al-makan walai salat orang naiku ala ahad bin ing atasi wong suwiji opo baksun bahoyo ayu sholia ing yanto sholat sopo ahad bin di ayi nawahil baiti ing dalam andi-andi ne piro-piro penjajahane baitullah sya'a karup sopa ahadin babuman utawi jikupa mertelake wong lam yad hulkam ora manjing sopa man al-ka'bah taing ka'bah wakanalan ono sopa ibnu umar radiyallahu anhumah iku yahud juhaji sopa ibnu umar kasirat kelawan akeh walayad hululan ora manjing baitullah sopa ibnu umar hadasana sopo musadadun hadasana khalid ibn abdillah hadasana sopo ismail ibn abi khalidin anabillah ibn abi awfah waladawu sopo abdillah iktamaro umroh sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatofa nuli tawaf sopo kanjeng nabi bil baiti ing dalam baitullah wa sholalan sholat sopo kanjeng nabi khulfal makomi ing dalam burine makom ibrahim rokaat ini kelawan rokaat. Wa ma'ahulan iku sartare kanjeng nabi man utawi wong yasturu kang nutupi sopo man hu ing kanjeng nabi minan nasi saking menungso sokola mongko ngucap lahu marik man sopo rojulun suici wong lanang
ada kola ono to mancing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kabata ikabah kola ngucap sapa man la ora babu manutai kikuba mertelake wong kabaro kang moco takbir sapa man fina wahil kabat yang dalam piro-piro pejajahan ikabah hadasana sapa Abu Ma'marin hadasana Abdul Waris hadasana Ayub hadasana Ikrimatu Ani bin Abbas radhiyallahu anhu kola dawa sapa Ibn Abbas inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lama kodima yang dalam semangsane teko sapa Kanjeng Nabi Aba Mongko mampang sapa Kanjeng Nabi ayat hula ing yen to mancing sapa Kanjeng Nabi al baita ing baitullah wa fihilan iku ing dalem bet al alihatu utawi piro-piro berholo fa amaro mongko perintah sapa Kanjeng Nabi biha kelawan aliha fa ukhrijat mongko tentokake apa aliha Fahroju mongko ngetoake sopo kaum surata Ibrahim Ing gambari Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail fi aidihi makang iku ing dalem piro-piro tangane Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail al-azlamu utawi piro-piro wadah undian utawi piro-piro wadah undian Pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qatala muga-muga merangi hum ing kufar sapa Allah Gusti Allah. Ama eling-eling wallahi demi Gusti Allah. Qat alimu teman-teman ngawerwi sapa kufar ana huma ing teman sedulure Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail. Iku lam yastaksimah ora ngalap hukum kelawan undian sapa Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail ora ngalap hukum kelawan undian pihak kelawan al-azlam waktu babar pisan padha kala mongko manjing sapa Kanjeng Nabi al-baita ing baitullah bakabaro nuli maca takbir sapa Kanjeng Nabi binawahihi ing dalam piro-piro pejajane baitullah walam yusolilan ora sholat sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalam baitullah babun rupane kaifakan abad urmal wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.